Rawitane lho. Apa? Kok melas sih lho? Gubuk kok melas sih piye toh? Iya. Kiki ora melas ya. Jenenge Kiki mau gubuk asmara. Eh? Lho ngaku yo gur gawe omong kok. Masak yo gubuk asmara. Aku kelingan lho ora. Kuwi jane iki asline judule ora kuwi. Judule iki asline iki Yenli. Lah kuwi mau lho Yenli wat aku kel. Lah iya. Lah iya ora iya Yenli ta. Kuwi dengaren kowe iki gasik. Iya rada gasik. Iki alhamdulillah iki wah pandemen seniman iki sisa lumpuk. Eh? Oleh. Ora kaya wingi-wingi. Iki ya sithik-sithik iki dadi ya teratur ngono lho. Heeh. Lama-lama. Iya, kuwi pinter we. Eh? Percaya sekolah lulusanmu ki apa ngono. Lulusanmu ki apa rek kemakimen lho. Lho, cuma nyepelekke aku. Ajaran aku elek wae ngene. Wo, sik. Ngopo kok sik? Iso. Apa kuwi ora urip? Apa ora urip? Wo, kuwi sing eleki kowe kuwi kok. Mula nek nganggo iki dipenerke sik. Ora nganggo butuhe ditemplekke. Mati apa urip ora ngerti. Sinyale enek apa ora ya ora ngerti. Wong kulino ngono kae jaluke maju. Maju kondi. Kancane wis teko kono-kono ya sing dekem ae. Ora. Kowe iki tak kaplok lho. Mbok nek nganggo iki dipenerke lho. Loh, bahasamu lho. Tenan pora. Lah ya dicoba to di nganu lho. Section. Urip rong Mas. Section. Mlebu durung. Kok yen tak kampleng lho. Wah kok senengane maksa wong urip mlebu kok dipaksa mlebu iki lho maksudmu piye? Yo pancen mlebu. Lho. Maksud iki suarane kuwi lho nyok. Dipaksa kuwi lho. Lho, sik to wong ora ning ngan iki sinyal kok gawe setrum piye to? Oh, delok monitor e di. Wong kok wis Dang. Mlebu rong Mas. Pokso. Agar pokso mlebu kandhani. Pokso untumu iso. Oh, wingi aku gawe kantor ra mlebu-mlebu tak pokso nganti suwek. Ya kuwi sing ngawur kowe. Mula ya dadake ning nggon tukang jahit. Kuwi iki ya apa sing dedel tok apa perlune? Ora kok bolongan kathok mbok kok jahit le bareng nggo terus bingung ngene-ngene. Ora perkara bolongan kathok. Sing tanggo ki street. Puh, dedek rokilane kok gawe street ki pra ya. Sing kathok ketat lho. Ya ngerti. Nah, kowe ngerti to? Aku iki arep bal-balan, sirku gawe kathok street. Leru gene anakku, ora sedeng-sedeng kok jejel ngene. Padeng pecetot. Kowe iki ya nemen kok apa enek bal-balan kok gawe kathok street. Ya, olahraga iki gawe kolor dek. Ora kok street digawe rumahmu. Ya karepe ben rangkepan ngono lho. Ya rangkepan, kuwi lek nganggo tayet ngono kae. Jagani sesuatu hal. Sak mangsa-mangsa kathokmu bedah kentangmu metu dadi kathok. Kentange sapa? Kok iso kentang metu? Maksude iki nek kathokmu bedah kuwi kan ora ketok ngene ndek dobelan. Lah ya kan. Ora kok terus setrite anakmu digawe. Lah saking
Selak ketetek-tetek dadi apa ketetek-tetek iki? Bahasamu ki lho ket mau tak rungokke kok ora beneh belas ngono. Cepet-cepet ki lho. Oh alah kesusu-susu. Lah iya. Kok ketetek-tetek iki? Eh susu lah apa ya tetek to. Hati bane anu kan susu-susu ketetek-tetek. Nah. Oh iya ya. Lah iya lah ya padha to. Oh ya wis bahasa kalus iki dadine ketetek-tetek. Nah, ngono. Oh iya, tibane kesusu. Tibane kesikut menak ketetek-tetek. Nah, ku basa halus. Oh, lah sing waras ngalah. Lho lha apa aku gendeng. Lah jare kowe tuk kertu kuning. Weh, abah pisan. Mosok nemen no kowe, Pak. Kandhane kok nganti ora ditampa. Wo, mula ning kono ndek ngiki enek anu enek tulisane John Beb iki jebule kowe nemen to. Oh, John Beb ya apa? Eh, John Beb ya apa? Ora ngaku ki ya roh ukara tulisane tanda tangane kok John Beb. Lah ya kuwi duwe anu kok ngendi neh to kok iso enek ukara John Beb iki lho. Ah, kuwi anu parapan. Oh, parapan. Mulane ngrebuk bojo ki aja ning emper. Wah, lawang digembok kok rumangsane bojomu lunga. Mula nek nganu ngrebuk ki aja ning emper bareng anu dinguk kok jendela rak bingung to kowe. Lah salahe cendelone. Lho kok salah kejendela? Iso dibuka. Lah wong ngene jero. Oh, nek jero to. Ora roh kok. Ngono mula kuwi aja wong ki iki ngene. Ngopo? Ki carane golek duit. Alah, alah, lah kowe iki bengi iki kowe iki ngopo? Eh, noprak no. Lah entuk duit apa ora? Entuk. Lah iya ya wis to. Disyukuri. Maksude golek tambahan. Lho, golek tambahan ki lah kowe awan mau nyambut gawe apa ora? Nyambut gawe pora mau prei setu lho lah gini kowe setu prei ya jadi ngono gaweanmu rak ya wis mapan to wae aku to mapan no nah wong aku sopir kok lho mula kuwi padake lah kok isih arep golek kesibukan liyane iki apa wektumu kuwi conggah lho waktu adalah uang bener nah iya gunakan waktu sebaik-baiknya mula kuwi nah iku pumpungane waktu lowong ayo digunakke ben entuk duit oh karepmu dina iki nah ngono wah matuk wonge eh sik to lha nek golek duit kuwi lha terus piye kowe iki golek duit ya tetep carane gawean to wong lah ya gawean sih gampang wae lah piye tak bisiki oh ya kupingmu sing di. Alah iki lho katarak piye kowe iki? Wong genah wis didhep kok meso takon lho. Kuping kok selen iki piye? Lho kok selen to? Wah, kowe iki jan malah deg-degan tok ae. Kupingmu selen. Lho. Kuping kok selen, kuping yo ngur iki karo iki kok iso. Kuwi yo kebo. Kebo. Apa kene? Kebo. Sapi. Sapi. Ha yo kono apa? Kebo. Kene sapi. Ha yo selen to. Lah dalah. Ding ding nang nang ding. Gung. Kene tekone. Sapi. Sapi. Kene apa? Sapi. Kebo. Kebo. Kene apa? Kebo. Kono? Sapi. Lah iya ora selen. Oh, lah kene tekonmu ki ya ngono kok kowe iki ya. Kowe iku ya ora selen. Mosok. Alah. Wah, wedhus. Wedhus. Lho, celeng. Wedhus sik aku. Aku wedhus sik kok. Tak wedhusi sik timbane mbok seleni. Iso iki nggo arepe ngakali tok ae. Wis genah. Ya krek iki dong ngono. Tenan apa ora iki? Alah, alah. Eh, ngerti? Sumpah belas aku kok aku. Kok urung piye to? Lah kok apa lho grup. Lah aku wah, kene sing sebelah-sebelah. Kok lho bisik yo nggo rangen tok lho. Iso kupingmu iki waduh apa oh ya wis aja gilani lho kowe ora kuwaplok lho kowe ora tak tiliki wis bersihi berarti lho apa agitmu ki tong sampah ngono piye meneng ae eh apa ta mbok nek omong ki sing genah no lho alah kowe iki yo oh wah aku yen ngono ra iso lho wa ora apa-apa eh aku lu wong anu wae aku lu wong bisu wae. Eh? Aku lu wong bisu. Sik, kowe sing edan aku sing bisu. Ngono. Ya matuk ra. Sing edan aku. Hooh. Oh, wong kowe ngono wis ketok edan kok. Ah, aja lo jan beb. aja ah galakmen lho. Kowe aku bisu, kowe edan. Nah, kowe
kaya nenek ini. Iya. Kaya nenek sing liwat. Wanune kowe. Aku kok sing ngekei solusi. Oh ngono. Aku etok-etok bisu. Kowe sing etok-etok nerangke ngono. Lah ngono kuwi. Oh iya iya iya. Oh heeh matuk iya iya iya. Aku tak rono. Lah kuwi arene ndi? Lah kuwi arene ndi? Jare mbokon ngedan golek peralatan sik. Oh ngono. Oh heeh. Aku gede aku. Kiroe parah aku. Lah kok nek aku disak omongan kan ya omong ya bisu to. Bisu. Heeh. Lah carane engko nek etuke dhuwit piye? Kok aku. Oh ngono. Gawe cara. Kowe golek apa? Aku golek alatku tak nggo ngedan. Kok golekne alat kowe? Oh iya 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 iya. Wis ya. Hah. Ki ajar bisu sik. Oh lah bisu kok dadak ajar butuhe meneng ngono rek ya bisu ta apa? Beda bisu karo wong meneng. Loh, lah piye? Oh, bisu ki apa-apa iki late angel di nggo neko. Ya engko tak untire sik delok ngono. Engko tak untire sik delok gene. Lah iya lek bisu biasane late muntir jero. Oh, ngono. Dadi spiral ngono kae yo. Spiral. Lah jare muntir kowe iki tak wah plek lho yo. Lah kowe sing bisu. Heeh. Aku bisu wedan. Kowe lek anu kowe sing senerangke aku bentuk duit. Oh, ngono. Lagi lho. Yo yo. Wo, dolalah wana wong liwat kowe radang moro kok malah repot aku. Kene setane bisu ora iso ngomong kok. Kene ora eneng ya kacau ngono sing arep nerangke sapa. Nek delelah tekon ngejak omongan ngono arep delelah arep ngekeki dhuwit terus sapa sing arep nampani? Wong ora genah belas. Iki kabar e. Aku iki takon tenan. Lah, biyen ora ngono lho. Apa kok maksude piye? Aku iki takon tenan karo kowe. Sebabe apa kowe kok malah kaya ngono kok ilatmu bundel lho piye? Orang jaluk ali-ali itu piye? Orang jaluk ali-ali. Orang jaluk ali-ali kok ngene itu piye? Orang jaluk gelang. Geden kuwi re. Kuwi nyapa kok bisu iki ngapa? Areng usum kaya ngene kok malah wis ketoprak wis normal bareng kok malah bisu lho. Piye? Oh, njaluk disuntik ta? Oh iya iya iya. Iki enak senerangne ora kowe? Ya. Wow, bocah digolek maning kene. Ya. Cek to, genahno iki. Ngene lho. Jo. Iki dengi suntik. Terus dadi ilate muntir. Iki arep tuku obat. Iki mau. Cana arep tuku obat ning ndah aku ora duwe duit. Iki nambah iki atas suntik. Oh, iki kan disuntik bokonge. Iya. Rencanane kita suntike mripate dadi ben. Beda-beda. Beda ya. Ngene. Kene iki rajane mripate. Si suntik iki cangkeme. Lho lah kene ka yo nyalur to, Jo. Ora enak. Malah picak no. Ha iki arep tuku obat iki ra di dhuwit iki. Citane ngono. Ngono. Enek obate. Eneng. Lah iya. Kangge obat bisu ki eneng. Lah iya makane kuwi. Piro butuhmu? Regane 3 juta apa piro kae? Modar. Kok 3 juta iki piye? Sekitar 1 sok jo. Ngene kok obat iki. Ya aku nggawa dhuwit pas iki. Kok yo pas mentol e munyelih jo jo. Eh pas. Ya iya ta. Iya jalu tulung iki nggih kok obat iki. Iki duwite ndek entek. Iki malah 100
iki 200. 50 200. Alah lah lah. Ih goblok piye? Iki pira? 50. Lah iki pira? 50. Walike pira? 50. Iki pira? 50. 54 pira? 200. Lah iya. Dah, wis jane bercanda. Bener lah. Bener apa ya mbok ulak wale kok. Iki pas 200. 100. Pas 100 kilo. Ya 100. Oh, tak ngerti ku obat. Ya ning hati-hati. Nggih. Lek tuku obat aja nganti kleru. Nah. Sing disuntik cangkeme ya. Yo. Ora ku tak tukokne obat. Obat kire. Iki ya arepe tak ngerti tuku obat jane. Eh? Tak ngerti tuku obat jane. Ora rencanane, Jo. Ki tak tukokne obat kire dadi ben bisune ganti ben ganti jegok. Yo ora no, Jo. Mesakne. Ya iki tuku obat. Ki ana obate. Lah yo salah suntik. Lah yo aku yo jane arep tuku obat yo. Alah kowe obat apa? Nggih obat sikilku lho. Alah ora usah diobati ben apik ngono kok mlakune kok. Nah, ngono malah kowe mlakune iso gaya, Jo. Wis ya? Yo, tu suwun lho, Jo. Nang mari ya. Heeh. Lho. Ngene iki solusi. Ngono yo gampang lho ya. Lah yo. Wah, apa ada urung rok lebar kok ngene. Apa ya gatok. Diler ngene. Ngono kok sitok kok jare pira mau 200. 200. Gendeng piye cah kae? Adi. Wong diwolak-walik ngene 200. Sik iki asli apa palsu? Asli. Kok mbok sentik ngopo? Ora yen palsu ki kacamatane jeblok. Aduh. Ora enak kok. Duit gambar kok jeblok kacamatane diselentik iki ora enak. Lho mbok menawa gogrok nek ya palsu. 100, 100 nyok 50. Aku 50. 50. Iya. Lek pokoke Jolino liwat tetep kowe. Heeh. Kula liyane aku. Oh iya, heeh. Eh, masuk. Aku tak tuku kopi ya. Heeh. Kene kene ya. Engko lek aku wis karo sing liwat aku tetok anu wis siap. Aku sing terjemahke kowe. Heeh. Kaya aku ki mau. Heeh, golek obat go tobo ngono ya. Ya. Aku tak tuku kopi. Kowe kopi apa-apa? Eh? Aku kopi tubruk. Lah tubruk becak apa piye kok iso? Kopi tubruk kae lho sing anu kopine akeh kuwi lho. Espresso. Aha, oh iya. Apa impresa? Impresa piye? Espresso. Sakar po kopi Lai. Tetek wis ora apa-apa. Tenan lho ya. Iya, iya. Terus Wah. Dek matamu menceleng-menceleng apa, Wah? Wih, matane irenge ilang. Irenge pindah ngisor. Wah. Wah. Enek bocah sapa iki? Aduh. Iki ngopo iki? Wah. Sadar ta, Wah? Iki sapa iki? Aduh. Wah. Wah. Malah wedi aku. Dudu sing ngono wedi kok malah aku. Lah kok malah kowe sing wedi to? Mau critane kan kowe aku. Lah iya. Lah ngono lah. Lah mripate ombo kono. Wah. Wah. Lah dhewe mripate aja ombo. Lah iki ora ombo ya gawan kok Gusti Allah kok. Mbok yo senene Gusti Allah kono. Eh, Omben. Piye? Omben jenengmu? Lah nek omben jenengku iki piye to? Lah Anggi. Lah kok iso omben? Anggi ora omben. Heh, iki dudu Anggi. Kowe ngopo? Kowe manut to. Sik tanganmu aja ngono wedi nek ngono kuwi. Aja ngono. Kowe manut to. Aku? Heeh. Waduh, iki bahaya iki. Kowe manut to tak pek bojo. Ayo. Kowe dadi opo, Jo? Wis edan urung iki. Dadi opo? Ak, kok dadi opo? Kowe manuta tak pek bojo. Aku? Heeh, ak. Iya. Jo.
Cecer. Ayo manuto. Duh wong ayu. Pujane ngati. Wis bu. Wong edan. Kaya ngene. Wong kang lagi nandang. Eh? Ini. Ojo pindah. Kon dinge mong. Hah? Baleni bae ra apa-apa. Duh wong asu. Wong ayu kok. Eh? Wong ayu. Wong edan oleh kok. Edan oleh. Duh wong ayu. Heeh. Kok mantep. Aja ditindingi lho, tindingi tak amuk lho engko. Lah ngapa kok? Kok gelap. Edan lo ditindingi malah kalau edan. Edan ini bebas. Oh. Edan bebas. Ayo wong edan ini bebas. Mampu jane ngati. Tang kintong kintang kintong, tang kintong kintang kintong, dang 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 dang. Wong kena gadruk. Kowe iki tak tapek bojo aja mbok pek ibu tu. Eh. Do wong ayu. Eh, sabar to. Meneng sik. Kowe iki jare wong edan apa malah kaya yuyu kangkang ngono lho. Lu sabar. Eh? Iki lagi webar kesabet. Urung mari. Lo tak goleki jebul ning kene. Minggira kaya retak pek bojo. Aja lho, wah, sadar kok. Sadar. Kowe yen ora gelem bakal tak perkaos. Eh. Bengok-bengok kaya. Hujane sing edang kowe apa piye kok iso. Ayo. Bareng. Kosek toh. Bareng-bareng ning endi lho. Tapi wajib. Iki wayahe terapi ning urung golek duit lagian aku ki. Urung duwe-duwit. Lho. Kelingan dhek wingi nane jaranan. Jope dibatalke. Ora sida. Ora dadi malah nemen. Ayo jatuh bangun aku mengejarmu. Namun dirimu tak mau mengerti. Ora apike kowe ning kene terus gen kentir ae. Iki arep tak terapekne no lho. Aku ki lah piye wae dulur-dulure tak kabari ya ora ndang mulih-mulih. Aku ki butuh dan arep wayahe terapi iki lho. Aku milih gaya. Alah. Aku milih gaya. Koi milih gaya. Hei. Koi apa? Milih gaya. Iki lagu India deh, paham deh. Kuskuto heta. Alah. Ada lagu kok tikus nguntal tahu bareng. Jenenge nyanyi dan bebas. Ora aku karepku iki gendang mari ngono lho. Mula aku ki ning dinding tak awat-awati terus. Ayo. Lho, mati piye to? Mari. Wah, kupingmu pilek. Eh, ayo kuwi ndang kekno aku. Iki ya anu mbok kowe ndang waras-waras. Bantu-bantu aku ngono to. Yo maksudnya ki nggo tambah-tambah terapekke ngono lho. Ayo. Sik to aja mbok pepetke ngono lho. Kok iso marai. Ayo. Penasaran ngono lho, Gan. Lah yo penasaran mung kadane kaya ngene lho, kok iso mesakne. Ayo. Eh, aja ning kene to. Ning ngetoke ning kono wae. Wah, kacau no. Lah kuwi engko nek teteke. Kulo tak kuwaplok lho. Ora
Iya, maksudnya bantuan ki duit ora kok tetek. Aku sundel buntet. Tak kuwaplok. Sabar. Ayo. Wis dang tokno ngono wae. Burung penate kon ngetokno to gagal. Ayo. Maksudnya butuh kuwi lho nek kowe. Nah. Ayo. Alah ra popo, iki urung nemen kok nek wis anu kok. Mbok yo 100 ngono lho. Lah ki engko transporte we aku terima ngontel kok. Aduh lho. Ayo. Ayo. Lah iya. Mula kuwi. Ayah kok iso kemrutuk kae. Ayo. Heeh. Aho, wow. Wow. Apa iya? Apa? Ora ya, biasa bae wajahe. Heeh, kok kaya buta piye? Ya kriki. Nah. Sadar nek ora dibangi kok ndak malah ngamuk. Nah iya. Aku matur nuwun banget lho. Iya, wis to. Wis kowe percaya wae iki engko mari. Oh iki engko terapi sing terakhir. Harus. Ya. Mencari. Ya. Kemana? Matur nuwun lho ya. Kekasih tercinta. Ya. Mari karepmu ora karepku. Ngedan kok. Iya. Kemana, di mana? Wah. Ku harus. Wah. Mencari gimana? Wah. Kekasih tercinta. Tak tahu di mana. Wah. Aku suara sih dong. Oh, lah John Beb iki kocelok. Jubeb. Piye? Kowe iki wis wis. Kowe iki rada apa anu sak gedengku terus-terusan. Lah kowe nyenengke nek gedeng kok. Itu 100. Jago 50. 50. Aku 50. Dem. Lagi delut ngono wis entuk 100-100 ya. Wis 50 mau tak titip niku iki, Kang. Titip ke piye wae gawa dhewe kok. So ngawure lho. Wis yo tok gampang. Waduh lah kopine rung tak bayar iki. Eh? Kopine rung tak bayar. Kopine? Oh, lek mau lagi digodhoke banyu kok bayar sak bakule engko. Eh. Kowe iki nek omong kok teko ndi lho? Borong. Oh, borong dagangane ngono to. Wah, yo iman-iman. Ora apa-apa. Lho kowe tok dhuwit lagi wae direwangi ngene kok. Alang tok dhuwit ngene gampang to. Engko golekne gampang meneh ngono. Wah, iya waduh. Anggere. Nek anggere apa ning kene? Nek ngetem bugangi maune waras biasa. Waras, berarti kok bro kok kaya teko kok niki kasete pedhot. Lho, kok kasete pedhot? Eh malah bisu kok. Eh, apa ya? Lah diomongi. Aja gawe-gawe lho. Bukan ki bisu. Ora ya. Kok ketemu aku. Kok bisu sapa? Malah kok iki dhewe. Kuwi mesake. Lah kok ning kono mau jarene edane sedulure ora ora gelem ngewangi. Ayo mesake to ya. Sapa sing edan? Bowo. Alah, bowo edan piye? Ben takne ben udur. Ha iya. Teng kene kok edan. Tapi sing bisu ki bugang. Sing aku mbiyen sing nerang niki ya si Bowo kuwi. Iya tak metuwa crigis ae. Kadang metu-metu. Kadane kok ngeyel. Dik buktekne wae nonton wae to. Glo-glo. Glo Bowo. Kayak tontonan kayak nggo. Kaya ngono kuwi mau pikado. Kucek-kucek utahe ngono kok. Bukan mas omongan. Alah. Aku. Piye genahe piye? Piye ganggu iki tenane piye? Lah tenane piye ngopo to lho? Wong kene ora ngopo-ngopo kok. Wong iki bisu ngono kok. Lah bisu rek mau wong aku wis ditabakne kok. Aku wis tas lagi wae lho ditabakne, sumpah.
sing nambake Jolewo. Mau Jolewo, Bu, lek wedit to? Iya. Lah iya, mosok kowe ra kelingan. Wis bar tambakne aku. Ngapa? Piye? Sopo? Yo Jolewo kuwi. Lho pancen edan kok. Pancen edan. Aku edan. Pancen edan. Aku pancen edan. Lho. Ora. Kowe yen ngono ora percayanan kowe, Jo. Saiki wong bisa golek duit penak men. Lho. Kok iso golek duit penak men sing golek duit ki sapa? Wong edan golek duit tok penak men. Wong edan bebas. Delu telah duit 200 lho. Eh. Jolewo ki edan yo. Lah yo golek duit kok penak men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, piye? Yeah. Lho. Lah wong edan ki yo samong-omong e kowe iki kok. Oh, ditembungke aku. Wis ngene wae. Ora iso kene. Lho, kowe. Hati-hati lho. Saiki ngene wae. Piye-piye? Lek genah bukang waras to? Heeh. Lho, aku wis waras to, Jo. Tas ditabakne kok. Sing urung patek waras kan si Jolewo. Nah. Saiki gampang. Piye? Kisah mung koyo ngene, tibane ribet-ribet golekne apa mung golekne Satpol PP wae. Satpol PP. Heeh, Satpol PP wae to. Golek Satpol PP terus ngopo? Lha iki tak parane nang panti sosial. Apa nek Satpol PP kuwi terus dhek mari ngono kok. Tak kene panti sosial. Lah, lah, lah. Aja. Aku pilih panti pijet. Heh, lha panti pijet. Ah, lah panti penak panti pijet dipijeti. Heh. Kan gek dipercaya. Gowo wae, sing gowo ae dhewe. Heeh. Gowo ning panti sosial wae. Kayak disuntik karo dokter nganggo suntikan babi. Yo anu wong loro gowo ning rono ndang. Ndang pitingan wong loro ngono ta. Gowo kajarene edan to. Heeh. Wong edan iku kudu diobati lek gak. Iki yo. Aduh. Aduh. Iyo. Napa to? Apa? Macet. Puk. Apa atas? Ketoke. Oh, oh iya lali sebelah kono mampirku kok enak do pentule. Apa ta, Pak? Eh? Apa? Mak cetuk. Mosok cetuk. Mosok menangku mak cetuk to. Wongku ketoke ngono ning rata. Eh? Rata. Apa iya? Coba resik, Kang. Atuh. Iya, Pak. Kandhani. Piye, Kang? Kowe iki cere ra gendah. Piye to, Kang? Ora tak kon ditekne kowe to. Ora jane kuwi korset apa wiber? Awon batak mau yo ngerti dhewe nok bawa lho tekan ana mudu sik saiki ngene lho lek ora sair tok edan ora sair tok bisu lek pancen butuh duit engko butuh nang nggonku ngono wae di sawang to kok ora nggonku kaya dheke ora butuh lho oh rumah saku kaya yaya aja aja lha iya no jane ora idan iki jae. Aku wis rada waras. Yen nang tawang ono li. Apa kowe? Kowe waras karo edan klewu gedeng padha ae nadane. Aku karepku ya nembang ngono. Oh. Iki nambani wong edan. Nambani. Anu rod. Ken rada mari. Anu Mbak, lagu sing lawas. Apa? Rondo kempling. Peh elak iki rondo kempling, Cok. Iki rondone kene, rondone. Eh, duet karo kowe. Duet aja mogel kaya welut ngono iki to. Rondone kempling lho, Ge. Alah, alah. Ono kowe ora. Duet karo kowe. Duet karo aku. Heeh. Rondo kempling. Rondo kempling. Dados, Mas. Dados, Mas. Sing piye to kuwi? Alah, ndas mundi Mbak Ayu. Lah, oh iya. Tidak unti kati ngaren pindah wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula pun
ayu badhe tindak pundi katingaren tidak wae ora numpak taksi dhewean nopo ora wedi timbang nganggur kula nunjani iki lagu lawas. Lagu lawas enak tapi. Iki ciptane sapa kuwi, Jon? Biyen ta? Heeh. Mantos kuwi. Superman. Lam apa mantos mentos? Mantos kok iso mentos. Kuwi ngawur. Yo kowe omong yo kuwi ora. Wong wis do tuwa isih do jengklekan. Orang ngerti yang negara ini lagi do geger kaya ini kok malah orang do melu mikir malah piye enten apa geger ki enten apa ora krungu kabar apa piye kula mboten mireng yen Mentaram lan Malang iki mau lagi ayun-ayunan perang duh pirang boro kuwi mau nglumpukke nom-noman sing gelem digladi terus dijak maju perang nang Malang malah do jengkelan mungkin tiba lah malah jadi perkara ya aku lagi ngerti niki lah kira-kira ngerti kan biyen itu aku aja ngejak nom-noman aja aku belajar silat wah wah ya bisa ya bisa no aja bo nah, terus ngajari silat woi ajar ajar silat kok mau sikil ya tak sikile mau tangan tok itu piye iki sikile ora wah silat kok jurusnya kaya napeni ketan ngono ini loh sikile digulung giling tahu lho. Ora enak jujur giling tahu ngene. Paman sak katrine gunku teko ning papan kini mung arep ngeki weruh kalawan kuwi. Nggih. Sak katrine bakal tak jak. Oh, ngaten. Ana ning Malang. Te Malang? Heeh. Oh, golek apel. Oh, apel utu ngono. Malang. Oh, apa ning Malang iki golek apel kowe iki kok. Rasane sejuk. Lho lho. Dereke Adipati Sumolewo. Kang dadi tetungguling jurit kaangkat dadi senopati perang. Aku kalawan kowe mung jampangi wae saka mburi. Ora sampe lu perang. Sak ora-orane dhewe ngerti kahanane ngoten to. Iya. Yen ngono, paman aja adoh karo aku. Nggih. Derekno aku. Nggih. Monggo. Kowe nang omah aja kok ora sampe lu malah aku tak nonton wae. Ayo nonton. Ora apa-apa. Ben aku ya lek ya. Nggih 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 monggo kula dherekaken. Iya. Wae karo aku melu. Rene rene.